قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, sedherek jamaah rahimakumullah ingkang dipun rahmati Allah. Alhamdulillah, monggo langkung rumiyin kita awiti pengaosan kita wonten ing dalu menika kanthi mujudaken puji lan syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten nikmat dumateng kita sedanten. Saya menika nikmat sehat, nikmat Islam, nikmat iman, nikmat sehat, nikmat kesempatan, lan nikmat-nikmat sanesipun ingkang boten kapitang, sehingga krana nikmat-nikmat kasebat wonten ing kalodhangan dalu menika kita saged makempal manunggal lenggah sesarengan wonten ing majelis ilmu ingkang minulya menika. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring dumateng kita ilmu ingkang manfaat. Amin. Salajengipun selawat lan salam mugi katetepaken dumateng Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan ugi dumateng para keluarganipun, sahabatipun lan para pendherekipun dumugi dinten akhir sakmangke. Bapak-bapak, ibu-ibu, sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Insyaallah wonten ing dalu menika kita badhe nglajengaken pengaosan kita ngaturaken kitab tauhid. Lan wonten ing dalu menika kita badhe nglajengaken bab ingkang sak candhaipun. Inggih menika bab man ata'al ulama wal umara fi tahrimi ma ahallallah aw tahlili ma harramallah faqad ittakhadahum arbaba. Bab inggih menika man ata'al ulama, sapa wonge kang taat marang ulama, wal umara lan umara para pemimpin, fi tahrimi ma ahalallah ana ing perkara ngaramake apa kang wis dihalalake Allah, au tahlili ma harramallah utawa ngalalake apa kang wis diharamake Allah, faqad ittakhadahum arbaba mongko temen dheweke iku wis ndadekake para ulama lan para pemimpin iku dadi arbaba, dadi pangeran tandinganipun Allah Subhanahu wa taala. Terus bapak-bapak, ibu-ibu, sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Bab ingkang badhe kita aturaken wonten ing dalu menika inggih menika babagan ketaatan. Ketaatan dhateng para ulama, para pemimpin ingkang para ulama utawi pemimpin menika sampun ngaromaken apa ingkang dipun halalaken Allah, utawi kasa wangsulipun ngalalaken menapa ingkang dipun haramaken Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu, sedherek ingkang dipun rahmati Allah, ingkang nggadahi hak paring syariat, nemtokaken syariat menika halal menika haram, ingkang nemtokaken menika halal menika haram nggih menika namung Allah Subhanahu wa taala. Pramila menawi wonten tiyang ingkang ngrampas hak menika, ingkang kedahipun halal kok dipun dadosaken haram, utawi kok sawangsulipun ingkang sak kedahipun menika haram lajeng dipun dadosaken halal, menika sami kemawon sampun dadosaken sampun menyamai dadosaken piyambakipun sami kalian Allah Subhanahu wa taala. Lan kita menika mboten pareng taat dhateng
tiyang ingkang kados mekaten menika. Saya menika ulama ingkang gadah ilmu agami utawi para umara inggih menika para pemimpin. Bapak-bapak, ibu-ibu sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Perkawis menika termasuk perkawis ingkang perlu kita mangertosi. Amargi ingkang naminipun taat ingkang mutlak menika termasuk ibadah. Taat menika termasuk bentuk ibadah. Lan taat ingkang mutlak menika namung kagunganipun Allah, namung kagem katujaken dumateng Allah Subhanahu wa taala kemawon. Mboten wonten taat ingkang mutlak dumateng makhlukipun sinten kemawon. Dumateng senajan menika ulama utawi para pemimpin. Dados ingkang naminipun taat ingkang mutlak menika namung kagem Allah. Ananging menawi taat dumateng manungsa menika dipun batesi nggih menika napa menawi mboten maksiat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Salajengipun bapak-bapak, ibu-ibu sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Saderengipun kita ngaturaken pinten-pinten riwayat ingkang nerangaken babagan menika, perlu kita mangertosi bilih ingkang naminipun taat, ingkang naminipun taat menika wonten werni kalih. Ingkang naminipun taat menika wonten werni kalih. Ingkang sepisan nggih menika taat ingkang masyru', ingkang dipun syariataken. Taat ingkang dipun syariataken menika ugi wonten werni kalih. Ingkang sepisan nggih menika taat mutlak. Taat mutlak menika taat ingkang boten wonten syaratipun, kudu ra kudu nggih kedah taat. Menika nggih menika taat dumateng Allah lan Rasulipun. Terus menawi dumateng Allah, dumateng Rasulipun menika kedah taat. Boten saged dipun nyang. Allah Subhanahu wa taala ngendika wa atiullaha wa atiur rasul. Padha taat marang Allah lan padha taat marang Rasul. Menika mutlak, mboten saged dipun nyang, mboten wonten syarat-syaratipun. Terus menapa ingkang dipun dawuhaken Allah nggih kedah dipun tindakaken. Menapa ingkang dipun dawuhaken Rasul nggih dipun tindakaken. Menika syarat napa taat ingkang dipun syariataken ingkang inggih menika mutlak. Lajeng wonten ingkang nomor kalih taat ingkang dipun syariataken nggih menika taat ingkang wonten syaratipun. Dados mboten lajeng wajib kedah taat mboten. Ananging wonten syaratipun. Menawi jangkepi syaratipun nggih kita kedah taat. Ananging menawi syaratipun mboten wonten nggih menika kita mboten pareng taat. Contonipun napa? Nggih menika taat dhateng para ulama, taat dhateng para umara, nggih menika para pemimpin. Menika wajib. Ananging napa syaratipun? Syaratipun nggih menika menawi dawuhipun, ketetapanipun menika mboten bertentangan kalian menapa ingkang dipun syariataken Allah. Syaratipun apa? Menawi mboten bertentangan kalian syaratipun Allah, kalian syariatipun Allah. Menawi bertentangan kados dene wonten pemimpin ingkang merintahaken rakyatipun supados napa nyolong, supados ngapusi, napa pareng dipun taati? Mboten pareng. Mekaten ugi menawi wonten ulama, kiai utawi ustaz kok ingkang ngajak ngapusi, ngajak napa goroh, mboten pareng dipun taati. Ananging menawi perintahipun menika mboten bertentangan kalian syariat, menika nggih kedah dipun taati. Allah Subhanahu wa taala ngendika, ya ayyuhalladzina amanu atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum.
ya. He wong-wong kang padha iman, sira taat marang Allah lan taat marang Rasul menika mutlak mboten wonten syaratipun. Lajeng wa ulil amri minkum, lan para ulil amri saka sira kabeh. Sinten ingkang dipun maksud ulil amri wonten ing mriki? Ingkang dipun maksud ulil amri wonten ing mriki nggih menika wonten kalih ulama kalian umara. Ulama nggih menika tiang-tiang ingkang enggak ada ilmu agami, para kiai, para ustaz lan saperlipun. Lajeng ingkang nomor kalih nggih menika umara, nggih menika para pemimpin. Para pemimpin ingkang enggak ada kekuasaan. Nah, menika dawuhipun, perintahipun menawi mboten bertentangan kalian syariat menika kedah dipun lampahi. Ananging menawi bertentangan kali syariat menika mboten pareng dipun taati, nggih. Nah, menika ketaatan ingkang sepisan nggih menika ingkang dipun syariataken. Wonten taat ingkang mutlak nggih menika taat dumateng Allah lan Rasulipun, wonten taat ingkang napa taat ingkang dipun syariataken menawi jangkepi syaratipun. Nggih menika taat dhateng para pemimpin, para ulama menawi mboten bertentangan kalian syariatipun Allah, menawi mboten maksiat. Nggih. Lajeng ingkang nomor kalih nggih menika taat ingkang hukumipun haram. Taat ingkang hukumipun haram. Lan menika ugi werni kalih. Taat ingkang haram menika wonten werni kalih. Ingkang sepisan nggih menika taat ingkang termasuk kesyirikan. Nah, menika ingkang kita aturaken wonten dalu menika. Ketaatan ingkang termasuk bentuk kesyirikan. Napa menika? Nggih menika taat dumateng para ulama, taat dumateng para umara, para pemimpin wonten ing babagan menghalalkan menapa ingkang dipun haramaken Allah utawi mengharamkan ingkang dipun halalaken Allah. Nah, menika termasuk bentuk kesyirikan. Nah, samangke badhe kita aturaken riwayat-riwayat ingkang nerangaken babagan menika. Ya. Terus taat ingkang termasuk kesyirikan. Taat ingkang haram ingkang hukumipun syirik. Napa? Taat dhateng ulama utawi umara wonten ing babagan menghalalkan yang diharamkan Allah utawi mengharamkan apa ingkang dipun halalkan Allah Subhanahu wa taala. Nah, contonipun apa? Contonipun ingkang naminipun khamr minuman keras menika hukumipun apa? Haram. Lajeng wonten ulama, wonten kiai ingkang nggadahi pemanggih menika halal. Kok lajeng kita nderek melu mantuk-mantuk. Taat dhateng dawuhipun menika. Kita sami kemawon sampun dadosaken ulama menika sami kalian Allah Subhanahu wa taala. Makaten ugi menawi wonten pemimpin ingkang ngaram alalaken menapa ingkang dipun haramaken Allah. Menika lajeng kita taat. Menika sami kemawon kita dadosaken pemimpin menika dados pangeran kita. Paramila menika termasuk bentuk kesyirikan. Nggih. Ya menika taat ingkang haram ingkang sepisan. Lajeng ingkang nomor kalih taat ingkang haram inggih menika ingkang sak ngandhapipun, boten syirik ananging maksiat. Boten syirik ananging maksiat. Napa menika taat ingkang haram ingkang hukum termasuk maksiat inggih menika taat dumateng para taat napa sanesipun menapa ingkang mengharamkan apa yang dihalalkan oleh Allah utawi menghalalkan apa yang diharamkan oleh Allah. Dados sanesipun taat menika. Menawi taat wonten ing perkawis mengharamkan menapa ingkang dipun halalaken Allah menika termasuk kesyirikan. Aning menawi ketaatan wonten ing sanesipun kados ingkang sampun dipun aturaken wonten ing ngajeng. Pemimpin ngajak maksiat mboten nganggep menika halal ya. Ananging tetep nganggep menika haram ananging ngajak supados napa korupsi ya, tetep yakin bilih menika haram
Tetap yakin bilih menika haram. Lajeng kita nderek kemawon taat. Menika termasuk ingkang dipun haramaken. Ananging mboten ngantos derajat syirik. Ingkang syirik napa wau? Ingkang menghalalkan apa yang diharamkan Allah utawi mengharamkan apa yang dihalalkan oleh Allah. Dados menawi nganggep menika tesih haram ananging dipun tindakaken menika mboten ngantos dumugi derajat syirik ananging namung haram. Lan menika gumantung napa mengke dosa ageng utawi dosa alit menika gumantung napa ingkang dipun perintahaken menika. Menika macam-macam ketaatan. Atus wonten taat ingkang dipun syariataken ingkang dipun perintahaken wonten taat ingkang dipun haramaken nggih. Nah, wonten ing dalu menika ingkang badhe kita aturaken nggih menika ingkang termasuk kesyirikan, taat ingkang termasuk kesyirikan nggih menika taat dhateng para ulama, taat dhateng para ulama lan umara wonten ing babagan mengharamkan apa yang dihalalkan Allah dan menghalalkan apa yang diharamkan oleh Allah. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah, kita aturaken dalil-dalil ingkang makepokan kalian pembahasan menika ingkang sepisan inggih menika riwayat saking Ibnu Abbas. Dipun ngendikaken wa qala Ibnu Abbasin yushiku ay an tanzilu alaikum hijaratun minas sama. Aqulu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa taquluna qala Abu Bakrin wa Umar. Terus Ibnu Abbas menika ngendika meh-meh wae watu iku medun saka langit. Aku ngucapake qala Rasulullah wis ngendika wa taqulun ananging sira padha ngucapake qala Abu Bakar wa Umar ananging Abu Bakar lan Umar ngendika kados mekaten. Bapak-bapak, ibu-ibu sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Dados riwayat menika nerangaken menika nalika wonten ing peristiwa haji. Terus Ibnu Abbas sareng kalian para sahabatipun menika nindakaken haji. Lan Ibnu Abbas rikala semanten mereka merintahaken supados hajinipun menika katindakaken kanthi haji tamattu. Haji tamattu menika napa? Inggih menika umrah langkung rumiyin lajeng dipun rampungaken umrahipun tahalul lajeng mangke nengga wektalipun haji niku kawitan tanggal 8 Dzulhijjah lajeng ihram malih ngantos dumugi rampung menika haji tamattu. Napa umrah riyin lajeng nembe haji. Menika rumiyin ingkang dipun dawuhaken Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Ananging wonten ing wekdal menika wonten saperangan saking sahabat ingkang boten purun nderek menapa ingkang dipun dawuhaken Ibnu Abbas menika. Napa alasanipun? Alasanipun amargi Abu Bakar lan Umar menika nglarang. Abu Bakar lan Umar menika mboten ngeparengaken haji kanthi cara mekaten. Milih cara sanesipun. Saya menika kiron utawi ifrad. Kiron menika dipun gabungaken haji kalian umrahipun. Ifrad menika namung haji kemawon. Atas menika terus wonten saperangan ingkang ngendika dhateng Ibnu Abbas bilih Abu Bakar lan Umar nglarang haji kanthi cara tamattu menika, kanthi haji tamattu menika. Lajeng Ibnu Abbas menika ngendika atus ingkang dipun terangkan wonten mriki. Yusiku meh-meh wae watu-watu iku padha medhun saka langit.
Napa sebabipun? Ya, menika Ibnu Abbas ngendika qala Rasulullah. Ya, dados ingkang merintahaken haji tamattu menika sinten? Rasulullah. Anake kok malah ditandingi. Ya, kalian apa? Pangandikanipun Umar lan Abu Bakar. Nah, Bapak-bapak, ibu-ibu sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Dados wonten ing hadis menika Ibnu Abbas menika nerangaken bilih Allah Subhanahu wa taala menika badhe nurunaken napa azabipun, siksaanipun. Nggih menika watu saking langit. Amargi napa tiang-tiang menika sami ngrumiyenaken menapa ingkang dipun ngendikaaken Abu Bakar lan Umar radhiyallahu anhuma tinimbang menapa ingkang dipun ngendikaaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dados langkung ngrumiyenaken, langkung milih menapa ingkang dipun ngendikaaken Abu Bakar lan Umar tinimbang menapa ingkang dipun ngendikaaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kamangka ketahipun, ketahipun tiyang ingkang iman dumateng Rasulipun, dumateng Rasulipun Allah, dumateng Nabi Muhammad, menika ketahipun nderek tuntunanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam lan ngrumiyenaken menapa ingkang dipun ajaraken, ingkang dipun ngendikaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tinimbang sanesipun sinten kemawon. Senadyan Abu Bakar sahabat ingkang paling minulya menika. Nggih. Nggih, Bapak-bapak, Ibu-ibu sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Hadis menika nedahaken napa? Hadis menika nedahaken dipun haramaken annahu yadullu ala tahrimi ta'atil ulama wal umara fi ma khalafa hadya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hadis menika nedahaken apa? Dipun haramaken taat dumateng para ulama, taat dhateng para umara, para pemimpin wonten ing perkawis-perkawis ingkang menyelisihi menapa ingkang dipun ajaraken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis menika nedahaken apa? Haram, boten pareng kita taat dhateng para ulama, boten pareng taat dhateng para umara, para pemimpin menawi dawuhipun, ketetapanipun menika bertentangan kalian menapa ingkang dipun ajaraken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jawab menawi napa dawuhipun Abu Bakar, dawuhipun Umar kemawon boten saged dipun utamakaken tinimbang dawuhipun Nabi. Menika Abu Bakar, menika Umar sahabat-sahabat ingkang minulya. Sahabat-sahabat ingkang nate gesang sareng kalian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ewa semanten menawi bertentangan ingkang dipun utamakaken nggih menika dawuhipun Nabi. Nah, menika napa melih sak menika namung dawuhipun kiai utawi ustad utawi pemimpin kok bertentangan kalian dawuhipun Nabi pun ingkang kita utamakaken nggih dawuhipun Nabi. Nggih dawuhipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, termasuk wonten ing babagan menghalalkan apa yang diharamkan utawi mengharamkan apa yang dihalalkan. Menawi wonten ulama, wonten umara ingkang menghalalkan menapa ingkang dipun haramaken Allah mboten pareng dipun taati. Nggih, mboten pareng dipun taati. Nggih. Nggih, salajengipun bapak-bapak, ibu-ibu sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Nah, menika ugi nedahaken bilih hadis menika ugi nedahaken bilih sedanten tiyang menika pangandikanipun, pendapatipun menika saged dipun tampi, saged dipun tolak. Dados sedanten tiyang-tiyang sinten kemawon, saya menika ulama, saya menika umara,
napa melih kados kita namung tiyang ingkang biasa menika pendapatipun pemanggihipun saged dipun tampi saged dipun tolak. Dipun tampi nggih menika menawi sesuai kalian ajaran agami. Dipun tolak menawi bertentangan. Menika sinten kemawon. Kados ingkang dipun ngendikaken Imam Malik, kullun yu'khadhu min qawlihi. Kullun yu'khad min qawlihi wa yuraddu. Illa sahib hadzal qabri. Kabeh wong iku iso ditampa pendapate, iso ditolak. Kejaba sahib hadzal qabr. Nggih menika Nabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik ngendika nalika wonten ing Madinah wonten ing Masjid Nabawi wonten ing sacelakipun kuburanipun Nabi. Terus sedanten tiyang sinten kemawon saged dipun pendet pendapatipun menawi sesuai kalian syariat. Ananging mengatakan ugi saged dipun tolak. Kejawi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menawi Nabi sallallahu alaihi wasallam menika nggih dipun tampi. Amargi Nabi menapa ingkang dipun ngendikaken Nabi menika mesti leres. Allah ngendika wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Wa ma yantiqu 'anil hawa, Nabi menika mboten ngendika miderek hawa nesunipun. In huwa illa wahyu yuha, ananging menapa ingkang dipun ngendikaken Nabi menika wahyu. Wahyu ingkang dipun wahyuaken Allah dumateng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pramila Allah ngendika wa ma atakumur rasulu fakhudhu. Terus menapa kemawon ingkang dipun beto rasul fakhudhu, mongko padha napa menika taat. Dipun taati, dipun pendet, dipun gondeli, dipun cepengi. Menika ingkang dipun beto Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sedantenipun menika mboten wonten ingkang klentu. Benten menawi sanesipun Rasul. Sanesipun Rasul menika wonten ingkang leres, wonten ingkang klentu. Menawi leres nggih dipun pendet, menawi klentu nggih dipun tinggalaken. Niku. Nggih. Mekaten ugi saking hadis menika ugi saged kita pendet pelajaran nggih menika anna mukhalafata hadi Rasul sallallahu alaihi wasallam tujibu al-uqubah. Ya. Pilih menyelisih petunjukipun Rasul sallallahu alaihi wasallam menika ndadosaken kita badhe nampi uqubah, hukuman, azab, siksaan saking Allah Subhanahu wa taala. Ya. Terus akibat menawi kita menyelisih Rasul, menyelisih Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita badhe nampi hukuman saking Allah Subhanahu wa taala. Atas ingkang dipun ngendikaken Ibnu Abbas. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah, nggih. Kita lajengaken ingkang nomor kalih. Riwayat saking Imam Ahmad. Wa qala Ahmad Ibnu Hanbalin ajibtu liqaumin arafu al-isnada wa sihhatahu wa yadhhabuna ila ra'yi Sufyan. Wa qala Ahmad Ibnu Hanbal, Imam Ahmad Ibnu Hanbal menika ngendika. Imam Ahmad bin Hanbal menika ngendika, ajibtu, aku iki gumun. Imam Ahmad menika gumun kalian sinten liqaumin marang kaum marang salah sawijining kaum arafu al-isnada kang padha ngerti sanad. Sanad menika napa? Sanad menika rangkaian perawi hadis. Dados hadis ingkang dipun riwayataken saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika lewat rawi. Saking Imam Bukhari ngriwayataken saking gurunipun terus dumugi sahabat saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menika naminipun sanad ya. Imam Ahmad ngendika aku gumun marang kaum marang wong-wong kang padha ngerti sanad. Menika rangkaian perawi menika. Wasihatahu lan ngerti menawa sanate iku sahih. Menika napa sahih. Ateges hadisipun nggih sahih, menawi sanadipun sahih nggih hadisipun sahih.
Banjur yadhabuna ila ra'i Sufyan, ananging padha milih pendapate Sufyan. Yang dipun maksud Sufyan ya menika Sufyan Ats-Tsauri. Nah, ulama menika termasuk ulama. Ya, terus Imam Ahmad niku gumun. Wonten tiyang ingkang ngertos hadisipun sahih, jelas-jelas menika pangandikanipun Nabi, ananging malah milih pendapatipun sanesipun Nabi. Contonipun Imam Sufyan Ats-Tsauri. Nah, menika ingkang damel Imam Ahmad menika gumun. Nah, lajeng piyambakipun ngendika, wallahu taala yaqul, lan Allah taala iku wis ngendika. Nah, menika dalilipun Imam Ahmad. Nah, wal yahdharil ladzina yukhalifuna an amrih an tusibahum fitnatun aw yusibuhum adzabun alim wal yahdharil ladzina yukhalifuna an amrihi, supaya wong-wong kang menyelisi dawuhe Rasul iku padha wedi. Nah, ai tusibahum fitnah, padha wedi bakal nampa fitnah. Terus menawi napa menyelisi para rasul, menyelisi dawuhipun Rasul menika badhe nampi fitnah. Au yusibahum adzabun alim, utawa bakal nampa azab kang pedih. Ya. Lajeng dipun ngendikaken atad dari mal fitnah. Apa sira ngerti apa iku kang dimaksud fitnah? Dados wonten ing ayat menika dipun terangaken bilih tiyang ingkang boten taat malah menyelisih dawuhipun Rasul samangke badhe nampi fitnah. Badhe nampi fitnah. Napa ingkang dipun maksud fitnah? Nah, Imam Ahmad ngendika al fitnatu asyirku. Nah, kang dimaksud fitnah yaiku syirik. Nah, ingkang dipun maksud fitnah ya menika napa? Syirik. Nah, menika nedahaken bilih tiyang ingkang menyelisi dawuhipun Rasul, menika saged ndadosaken tiyang menika saged napa ngantos dumugi nindakaken syirik. Ada seketik moko seketik terus harus mengatakan ngantos akhiripun napa dados nindakaken kesyirikan wal iyad billah. Antos menika, yang ingkang menyelisih Rasul sallallahu alaihi wasallam menika badhe nampi fitnah, badhe pikantuk fitnah. Yang dipun maksud fitnah yang Imam Ahmad ngendika menika syirik. Lajeng Imam Ahmad ngendika la'allahu idza radda ba'dha qawlihi ay yaqa'a fi qalbihi syai'un min az-zayg fa yuhliku. Isa uga menawa salah sawijining saka sira iku nolak ba'dha qawlihi, sebagian saka pangandikane Nabi. Ayyaqa bakal mlebu fi qalbihi ana ing atine syai'un minaz-zayg. Bakal mlebu ana ing atine kesesatan, banjur dheweke bakal cilaka. Nggih, Bapak-bapak, Ibu-ibu sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Dados wonten ing hadis menika Imam Ahmad menika mengingkari tiyang ingkang mangertos wonten hadis ingkang sahih. Sahih dipun riwayataken saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ananging salajengipun piyambakipun menika malah milih pangandikanipun tiyang sanes kados dene Imam Sufyan Ats-Tsauri lan sanesipun. Terus menika ingkang dipun ingkari Imam Ahmad. Ya. Monggo ketahipun kados ingkang sampun dipun aturaken ketahipun kita menika langkung utamaaken menapa ingkang dipun ngendikaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tinimbang tiyang sanes. Nah.
Lajeng wonten ing riwayat menika ugi dipun terangaken bilih Imam Ahmad menika nerangaken ancaman. Ancaman kagem tiyang ingkang menyelisih dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, malah ngutamaken dawuhipun saksanesipun Nabi sallallahu alaihi wasallam menika sakmangke badhe napa pikantuk fitnah. Ya menika syirik. Ya menika dipun dadosaken napa wonten kesesatan ingkang mlebet wonten ing atinipun. Salajengipun tiyang menika badhe cilaka sae wonten ing donya utawi wonten ing akhirat. Wonten ing ayat sanes Allah Subhanahu wa taala ngendika falamma zaghu azaghallahu qulubahum. Falamma zaghu mongko nalika wong-wong iku padha melenceng. Azaghallahu qulubahum, mongko Allah ndadekake ati-atine wong-wong iku dadi melenceng uga. Terus nalika wonten dawuhipun Nabi sallallahu alaihi wasallam kok mboten dipun tampi, malah milih dawuhipun tiyang sanes sanesipun Nabi ingkang bertentangan kalian dipun Nabi menika dipun dadosaken apa atinipun menika menyimpang. Ingkang kathahipun menika tetep mlampah wonten ing mergi ingkang lurus dipun dadosaken menyimpang. Sekedhik mboko sekedhik mboko sekedhik langsung napa lajeng napa tambah tebih anggenipun menyimpang ngantos saged akhiripun dados napa nindakaken kesyirikan. Waliyadu billah. Ya. Di salajengipun Bapak-bapak Ibu-ibu sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah, wonten ing riwayat menika kita saged mangertosi nggih menika tahrimu at-taqlid ala man ya'rifu dalil wa kaifiyat al-istidlal. Terus mboten pareng kok kita menika taklid. Taklid menika napa? Taklid menika melu-melu. Menapa menika? Nggih. Taklid buta, terus melu-melu mboten ningali dalilipun. Terus kagem tiyang ingkang mangertos dalil, kagem tiyang ingkang mangertos caranipun kados pundi ngagem dalil menika mboten pareng kok melu-melu taklid. Kedaipun tiyang ingkang mangertos dalil menika nggih nderek dalil. Kejawi napa tiyang menika ingkang tiyang ingkang awam sanget. Terus mboten ngertos dalil, mboten ngertos caranipun memahami dalil menika, menika benten. Pramila dipun terangaken wonten mriki jawazu taqlid liman la ya'rifu dalila. Menawi tiyang menika mboten mangertos dalil menika nggih pareng taklid. Bi ayyuqallida man yasiku bi ilmihi wa dinihi wa ahli ilmi. Nggih menika taklid ingkang dumateng tiyang ingkang piyambakipun yakini, ingkang piyambakipun pados dhateng tiyang menika, pitados dhateng ilmunipun, agaminipun saking kalangan ahlul ilmi, para ulama. Terus menawi kita menika mboten mangertos dalil nggih mboten napa-napa. Kejawi menawi kita mangertos dalil wonten ing riwayat menika dipun terangaken apa? Ngertos hadis ingkang sahih saking Kanjeng Nabi, lajeng malah milih pendapatipun tiyang sanes menika mboten pareng. Nedahaken tiyang ingkang mangertos dalil mboten pareng kok taklid. Ya, tiyang ingkang mangertos dalil nggih kedah nderek dalil kasebat. Ya. Nggih, Bapak-bapak, Ibu-ibu sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah, kita lajengaken ingkang nomor 3. Riwayat ingkang nerangaken babagan menika ingkang nomor 3 nggih menika saking sahabat Adi bin Hatim radhiyallahu anhu. An Adi bin Hatim radhiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqra'u hadhil ayah. Ya, saking Adi bin Hatim radhiyallahu anhu. Adi bin Hatim menika salah setunggalipun sahabat ingkang terkenal ya. Ingkang piyambakipun menika rumiyin menika agaminipun Nasrani.
Saderengipun mlebet Islam menika Nasrani. Lan rumiyin Adi bin Hatim menika tiyang ingkang napa menika sengit dhateng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amargi napa? Adi bin Hatim menika pimpinan kabilah. Pimpinan kabilah. Kawatos menawi Nabi sallallahu alaihi wasallam menika nguwaosi kabilahipun Adi bin Hatim, samangke Adi bin Hatim mboten gadhahi kedudukan malih. Mboten gadhahi kedudukan malih pramila sengit kalian Kanjeng Nabi lan kaum muslimin. Ngantos wonten ing salah satunggalipun dinten menika kaum muslimin menika nyerang kabilahipun Adi bin Hatim. Amargi napa buat kegiatanipun kirang, akhiripun Adi bin Hatim menika melajar melarikan diri. Ananging emanipun napa sederek setrinipun adikipun Adi bin Hatim ingkang setri menika ketinggal. Mboten dipun ajak melajar menika ketinggal. Akhiripun apa? Dipun dadosaken tawanan, dipun beto wonten ing Madinah. Dipun dadosaken tawanan. Nah, akhiripun apa? Sederekipun Adi bin Hatim menika nyuwun dhateng Kanjeng Nabi supados dipun bebasaken. Kaping sepindhah dereng dipun kabulaken, kaping kalih dereng dipun kabulaken. Akhiripun ngantos akhiripun dipun kabulaken. Aneng napa nalika dipun bebasaken menika mboten langsung dipun bebasaken. Sik nunggu nganti ana wong kang iso ngeterake sira ana tumuju papan sira. Terus menika napa? Nabi sallallahu alaihi wasallam dateng tawanan perang menika napa kados mekaten tumindakipun Nabi sallallahu alaihi wasallam dipun mulyakaken ngantos dipun padosaken napa tiyang ingkang saged ngeteraken dumugi griyanipun. Nah, akhiripun nalika sampun wonten rombongan dagang ya menika tumuju Syam, akhiripun nembe dipun keparengaken kondur. Nah, lan akhiripun ngantos dumugi griyanipun kepanggihan kalian kang masipun jeneng menika Adi bin Hatim, lajeng merintahaken supados Adi bin Hatim menika manggi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhiripun Adi bin Hatim menika manggi Rasulullah wonten ing Madinah dan mangertos akhlakipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akhiripun Adi bin Hatim menika mlebet Islam. Rumiyinipun menika tiyang Nasrani. Nggih. Wonten ing mriki dipun terangaken annahu sami'an Nabi sallallahu alaihi wasallam bilih piyambakipun menika mireng Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u hadhil ayah. Maos ayat menika. Ittakhadhu akhbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Ittakhadhu wong-wong iku padha ndadekake akhbarahum. Akhbar inggih menika ulama-ulamae wa ruhbanahum la ruhban menika ahli ibadah. Terus wong-wong iku ya menika ahli kitab padha ndadekake napa menika ulama-ulamae lan ahli ibadahe arbaban. Dadi arbab ya menika pangeran min dunillah saliyane Allah. Nah, terus menika wonten ayat dipun terangaken bilih ahlul kitab termasuk tiyang Nasrani menika ndadosaken rahib-rahibipun ulama-ulamaipun, ahli ibadahipun menika dados pangeran saksanesipun Allah. Ya. Nah, mireng ayat menika lajeng fakultu kula matur. Sinten ingkang matur menika? Ya menika Adi bin Hatim matur dhateng Kanjeng Nabi. Inna lasna na'buduhum. Duh Rasulullah, kita rumiyin nalika tesih kafir menika kita mboten manembah, mboten ngibadah dhateng napa datang ulama-ulama kita, datang ahli ibadah kita menika mboten. Kita dereng nate sujud datang ulama kita dereng nate salat kagem ahli ibadah kita. Menika rumaosipun Adi bin Hatim bilih ibadah menika ngertosipun nggih namung sujud, rukuk wonten ngajengipun menika. Nah,
Qala lajeng Kanjeng Nabi ngendika. Ingkang nerangaken napa sebabipun kok tiang-tiang Nasrani menika sami ndadosaken rahib-rahibipun, ahli ibadahipun, ulama-ulamaipun menika dados pangeranipun kados pundi? Alaisa yuharrimuna ma ahallallah fatuharrimunahu wa yuhilluna ma harramallah fatuhillunahu. Bukankah mereka menika rahibipun apa ahli ibadahipun para ulamaipun menika, bukankah mereka telah mengharamkan apa yang dihalalkan oleh Allah, fatuharrimunahu, kemudian kalian mengikuti mengharamkannya. Dan mereka telah menghalalkan apa yang diharamkan oleh Allah, kemudian kalian juga menghalalkannya. Qultu lajeng kula matur, anjing menika Adi bin Hatim matur, balah nggih leres kados mekaten. Dados rumiyin apa? Para ulamaipun, para ahli ibadahipun tiang-tiang Nasrani menika sami mengharamkan menapa ingkang dipun halalaken Allah. Kados sini napa? Nikah kagem napa pendeta menika mboten pareng. Kamangka nikah menika napa hukumipun? Halal. Menika dipun dadosaken haram. Lan kosa wangsulipun napa menghalalkan menapa ingkang dipun haramaken Allah. Babi menika haram, ananging lajeng dipun halalaken. Lajeng napa? Pengikutipun menika sami nderek, sami manut. Nabi ngendika fatilka ibadatuhum, iku kang dimaksud ibadah manembah marang wong-wong iku. Rawahu Ahmad dipun riwayataken Imam Ahmad wa Tirmidzi lan Imam At-Tirmidzi wa hasanahu lan dipun hasanaken Imam At-Tirmidzi. Dados bapak-bapak ibu-ibu sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Terus wonten ing riwayat menika dipun terangaken bilih taat dumateng makhluk, wonten ing maksiat dumateng Allah Subhanahu wa taala menika termasuk ibadah dumateng makhluk kasebat. Napa malih menika babakan tasyri', wonten ing babakan menghalalkan apa yang diharamkan oleh Allah lan kasa wangsulipun. Menika termasuk napa ndadosaken makhluk kasebat dados sesembahan dados pangeran sak sanesipun Allah, pramila menika termasuk bentuk kesyirikan. Nggih. Lan saking riwayat menika ugi dipun terangaken wa tahrim haqqun lillahi taala. Pilih mengkan menika haqqun lillahi taala. Menika hakipun Allah. Ingkang nemtakaken menika halal, ingkang nemtakaken menika haram, ya menika namung Allah Subhanahu wa taala. Mboten pareng menungso menika lajeng nindakaken menika. Ingkang haram dipun halalaken, ingkang halal dipun haramaken. Menika mboten dipun keparengaken. Nggih. Nggih, mekaten ugi saking hadis menika dipun terangaken bayanu linau min anwa'i syirk wa huwa syirku ta'ah. Hadis menika kinten salah setunggal jenis kesyirikan, ya menika syirik taat, syirik dalam ketaatan. Napa? Ya menika taat wonten ing babagan ingkang sampun dipun aturaken, mengharamkan apa yang dihalalkan Allah dan menghalalkan apa yang diharamkan oleh Allah. Menawi kita taat, menika termasuk bentuk kesyirikan. Nggih. Maka tenugi saking hadis menika kita saged mangertosi masyru'iyatul ta'limil jahil. Dipun syariataken kita ngajaraken dumateng tiyang ingkang jahil, ingkang dereng mangertos. Kados Adi bin Hatim menika dereng ngertos. Ngertosipun ibadah menika nggih namung ruku' wonten ngajengipun rahib napa ulamaipun ruku' sujud menika. Ananging ibadah menika mboten namung nika. Ananging ibadah menika maknanipun luas. Nah, termasuk nggih menika taat. Taat wonten ing perkawis menika termasuk ibadah ingkang mboten pareng dipun tujuaken kejawi namung dumateng Allah Subhanahu wa taala kemawon. Nggih.
Bapak-bapak, ibu-ibu sedherek-sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Babile mekaten ingkang saged dipun aturaken wonten ing dalu menika, insyaallah kita lajengaken wonten ing pepanggihan sasampunipun. Mekaten mugi saged bermanfaat lan kathah kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Wassallallahu wasallamu ala nabiyina Muhammad. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.